Beh, yo foto mah menepan lagi dolani pora. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya apa kak? Enak apa? Daun tak kenduren. Beh, cah iki piye to? Iki botot celuk cah celuk omah menepan ae. Oleh didolani apa ora? Ancuk. Lah kowe ora nggo apa-apa. Dari riyo. Ndi kawanmu? Iki kiri loyo. Aku rene kan njaluk sepuro, malah ditekoki gawan, kaya arep arep minggat ae. Walah, arep njaluk sepuro. Lelek ngono ayo mlebu. Titik ae ku tanggane melu-melu. Ayo mlebu ini. Weh, koyo luputku ya Kang, njaluk sepuro aku. Heeh, padha-padha wis ngono ayo binarak kene. Aduh. Wis sing eneke ngene iki wis. Ayo karo disambi. Pantai. Lah yo iya no, lah wong iki wis tak tepaki. Riwis umum. Syai. Ya wis ora apa-apa, tak gorenge timbang ra mangan jajan. Lah iya, ngono. Pergi ora ngono-ngono nemen kae alon ae. Lah wis arep minggir aku ki. Ngono, tak gorenge. Wis tak ning mburi sik. Raup-raup. Ya. Alah, iki kene nglakon apa? Bodoh jajan wong goreng dhewe. Ancuk. Tau ngarep dusun ngene iki ae matuke, ben sing di omah ora repot. Syai. Jomong eta kek. Njaluk dite iki lho sarapan gak? Sarapan. Beh, niki sing goreng ora mangan ya semok jaluk. Di sarapan, urung sarapan aku. Itu piye konsep ini? Ya apa sih ya iki lho.